Diono dulu. Saiki halo terke, halo terke, sing sambati sopo. Monitor bayar 35. Nyapo saiki sopo ngenyek sak lemah pirang-pirang. Oh. Nonton jero tiru pakku lho aku santai. Ayo ganti kowe. Asline nyamar, nyamar ganti kene. Oh, ora nyamar, nah, aku lek kerja, Ndro. Aku lek ora kerja sini pagi. Nyamar dong. Nah, ya aku ora kerja di bare bojo. Ayo nyamar. Makan wis duwe bondo. Nah. Bondone sapa? Tanah mau ngomong tanah bapake akeh. Yo akeh wae pakne, yo nek kana. Eh, ora ora. Yo ora tekan anake kene sapa? Lho, ora ngerti lho, Ndro. Golekno yo anak ngomong ora. Ora te ora tek piye ta? Ha jenenge wong tuwa pengen apa ya kono didol dipopo. Ora mungkin wong tuwa pengkare tetep kanggo dua anak. Mitra kerja sendiri di lopo iki kerja kono kerja. Dene kon guru ra oleh. Dene guru ka oleh. Ya guru yo. Lah. Tak yo turu ra oleh. Ana wong kerja kesel kok turu ra oleh iki yo. Wis aku kok. Jadi, wes boleh